kanggo kowe wong Sorejo. Penyakit kowe, hmm? Are tak gunake kanggo kowe. Are jajal opo piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Hmm? Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segoro Asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Epek-epek ku ki nek wis abang tak dumukke Gunung wis Jugruk. Tenan aku ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwa Jugruk nengen ra karo-karoan. Asli kowe. Gunung apa bae wae. Aku ora main-main nek percara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segorasan ra meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya. Jajal apa piye kowe nyembur sik nyembur ngono. Upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi serna gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Ning pasewakan busana maneka warna tengodono miang manjra sa Oh.
banyo kang so merat kenyaring teco lalewa sisiring adit om wimbo kekanda amre Rupeto
agung mugi ngayomono marang broje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu Indrawati rayi poro ngamarto ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng koko prabu jimat sesembahan kula koko prabu pengayoman kula ing dwaraka koko prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistung karo wayah Bathara jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raos ing manahipun ingkang raka Indrawati sareng kula tampi timbalanipun paduka yayi prabu kadangipun kakang yayi prabu Darma Kusuma sampun lo tampi akarya bombong raos ing manah asung masganipun paduka yayi prabu namung kepareng ingkang raka ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi kadang kula ing amarta kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan mugi amawahana kabagyaning gesang kula koko prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu Indrawaraka inggih yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisowanipun ing raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten mrejeng amarta yayi prabu Darma Kusuma koko prabu Mandura sarawuk paduka kanjeng koko prabu Baladewa katuran karaharjan rawuk paduka kanjeng koko prabu Mandura koko prabu sesembahan kula ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku iya yayi tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing raka ing Mandura manggya widodo sawan kula durga mendhak kula sirna namung keparenga ing raka ngaturaken salam taklimipun ing raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka yayi prabu kadang kula ing amarta yayi prabu Darma Kusuma koko prabu kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datulya negari ngamarta koko prabu yayi prabu inggih sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing raka ing Mandura wonten ing praja ngamarta dinten sak mangke menika yayi yayi prabu ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadanging pun kakang Dimas Werkudara iya siadi ngaturke bakti kalawan pun kakang wis ndak tampa ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing praja ngamarta Dimas Dimas Haryo Werkudara awa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro bule kakangku Werkudara ndak tampa siadi atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ana ing datulya praja ngamarta yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptane pun kakang ana ing praja ngamarta dina samengko iki yayi koko prabu nadyan ingkang rayi maduka ora pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu kekalih koko prabu Indrawati sumawono koko prabu Mandura koko prabu Baladewa Dimas kadangipun kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah koko prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga pratanipun kakang ning praja ngamarta koko prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang pangestunipun kakang Tampanana nekula sedewa yo kembar ndak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kembar nekula sedewa kula pun dinggo jimat paripe dan tresna kasantosan iya kula pun dinggo jimat paripe amawakono kabagyaning gesang kula kasekecakno anggenipun lenggah koko prabu yo kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing praja ngamarta yo kembar kaya wis prayoga yayi kadang kula kula sedewa nuwun sewu koko prabu saestu adamel gugup gagap
guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing praja ngamarta saestu ingkang raine diang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Indrawati jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat yayi kula wonten timbalaning ngadhawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ngroko Indrawati namung semanten yayi kula suwun nata apa carane ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Roko Indraraka sabab sampun marambah maka pingaping kula suwan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Roko Indrawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kemirunggan nedya tetinjo dhateng Praja Ndaraka kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama sangga runggi Ndarawati karengkuwa kados dene Ngamarta yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Indrawati yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Indrawati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng malah mangsa kala sak mangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayubake sekti jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun yayi malah-malah menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Darma Kusuma Handra ingkang Puspita Rum Kasiring Samirana mrih Kung Sekang Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten yayi nun sewu
Malah-malah menopo. Menopo yang ngelaturakan menikah jumbo. Karena menopo sedianipun yang ngeroko yang Durawati. Ingin mestipun Pandawa menikah tansah sumindi dateng pangwaos paduka. Bebasanipun Pandawa menikah ngendika sklimah tindak semecak. Mboten ate kantun tansah tetarosan dengan paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung teko dinten sak mangke wonten miyos sing pangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh. Bile rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati. Yayi. Nuwun sewu wale-wale menapa? Samun wonten tigang candra tangel lenggahing dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman Pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku pandhita winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigarten antuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bile negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati, yayi. Nuwun sewu, yayi. Mboten nampa kula wantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisang dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten. Wanci enjing Yayi Prabu Sampurna Prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng neraka ing Mandura, kawontenan negari Ndorowati. Lan badhe nganti ing neraka sowan dhateng negari Ngamarta, kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samiyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndorowati ketaman Pagebluk ing ngemadal saliring usada. Langkung-langkung mboten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila sampun mboten nama aneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kali-kali yang ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget panyuwunipun ngeroko ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yayi Prabu suka sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati Yayi. Koko Prabu. Sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndorowati sampun kula tampi. Namung gandheng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparenging nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Wati dados sarana waluyaning praja Ndorowati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waluyanipun negari Ndorowati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan mlampah ing tebih. Kula sagah waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yayi. Handadosaken suka marwata suta manahipun ing neraka Ndorowati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Mantra sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati. Wondene sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndorowati saged padhang. Tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi.
lenglengeng driya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yen tantulusa amangku sang jahutama ong nalendra mudha wuwuse angrerpa nalendra mudha wuwuse angrerpa lamaning kalangkawan aglar pandan moncara tinonlir kakunang surem surem sorotetan kadang kasoran pacaring Jani masa akan negari ngamarto sanote ngamarto Prabu Darma Kusumo midhangen sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legek jroning kali nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan katren jaswanipun utusanipun Kelurahan Semar Badranaya nenggih Kelurahan Petro Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurahan Bagong minggah datuloyo nyerpepek nyerpepek pindho soto matangan kaya kagiat kang samyo mulat Oh,
ngerti jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra denceng dencengan Koko Prabu dereng ngantos pranangen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datuloyo Koko Prabu jagat paisaning Ubantara Wayaptara jagat Yayi. Nadyan semantena Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nengistaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satoto asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarjo sak praptaniro Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman rabe tinebine ing ladoni dumawaing tawang towang linepatno ing tola manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking sak umpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duno dengkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantung bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindayanun ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarjo sakraptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngubahake asta ngopo Bagong ngopo ya Gong kok lemu mlaku miring-miring isine aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ming jame anyar le mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ming jame anyar kok le mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh ngomong sak Bagong kok tuku jam lapis emas entak gorong dina wis biru saiki wae tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman jam piro saiki tengah loro lah aku wis lagi jam 10 kok tengah loro ngono aku tak blandangke oh ngono wis ngerti gone atret jam kok atret ora ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul jame anyar nggih ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong ora ketang mung jam pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa mekaten Bu sinuwun bukti kula kanca nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan ponokan Petruk padha rarjo sak pratamu pangestunipun sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Petruk tak tampa
pengestuku tanpa nono Petro nunggi sangat angin kalau tidak dosakan jimat ponongan Bagong Podo Rarjo mengantri pun Doro Kresno wilujeng bekti kula kunjung gitu iya iya Bagong tak tompo pengestuku tanpa nono nunggi sangat angin kalau tidak dosakan jimat paripe Petro kandung golong Podo Rarjo samram tamu sinuwun manduro wilujeng bekti kula kunjung iya tak tompo pengestuku tanpa nono nunggi sangat angin kalau tidak dosakan jimat ponongan Bagong Podo Rarjo samram tamu pengestuni pun Doro Bolotiwa wilujeng bekti kula kunjung Bagong nun kowe tak tuturi gelem ora? Perkara kabeh menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe urang rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulaya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok. Ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku yo memperlambangkan persahabatan. Kula niku kali sinom Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket bi kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, tek iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Wae. Boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu sak tingkah lakumu sak karemu nggih pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean ngonten mawon beres kok ning aku ki kandhani karo kowe niki mangbok takke sinuwun opo Bagong sampean tak jak salaman gerah penggale ora Bagong nah rungokke wong sing kono wae ora gerah penggale tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa sinuwun Prabu Darma Kusuma iki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane dhek dijak salaman kawulane ora nesu disembah ya ora nesu kuwi ratu sik merakyat ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi iya Bagong aku matur nuwun sami-sami sami mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya. Ya ora patek oh. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petro. Nun. Selamat te kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat te kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Podo Rarjo Sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung ngeten iya Petro Bagong Podo Rarjo nggih Ndara pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan iya pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel wah wis panakawan do golek papan pendelikan mergani ngopo sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petro Bagong niku mung debt collector.
Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raharjo sak pramamu, kono kawan Raharjo sak pratamu. Wilujeng Darana Kulasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Darana Kulasdewa bekti kula kunjuk. Pono kawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar? Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apun ento ambek bilung telepat kula nggih kula munjo atur sopatuko Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene ponokawan utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming tengah jenggeriyo, tenguk-tenguk, longok-longok, dicausi daharan ora didahar, causi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet ngeriyo, anane ming kemul jenggeriyo. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong, sowan ngersani bapak, nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tante, ngono apa to Pak jane? Kok sampean negel-negel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Pergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Garing wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem kersa nyumet rokok terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong, aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban. Ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semana aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta iki kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat.
kok arem bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang, utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi Mas papan sing embane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sawane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bandha donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga kekayuan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengan dika sak kadang-kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik nun inggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Oh nggih monggo menika langkung prayogi. Mereka ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Dara-dara Janaka Dara-dara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werku Dara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk. Wis penemune Si Adi piye Petruk? Nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana kuwi kegayuan sing luhur, malah yen kepara matura karo bapakmu yen butuhake probiyo, butuhake apa wae aja metu saka bapakmu, ning metu saka Jodipati. Aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku ajak bakal sabiyantu kelawan bapakmu, yo lahir yo batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petruk kan rong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika. Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekul anu Sedewa. Iya Petruk, aku yo ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu, duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi
mencela-mencela ora iso dicekel gunemane. Mongko rawing kok Prabu luwe dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk? Nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwe dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Waduh, Gong. Eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose? Iso. Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh. Butuke pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuke pustaka Jamus lima sada ya arep ngopo? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong, pisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Wah. Piye? Awak dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke sapa sing keri dikereke? Mula wis ayo mulih perasaan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik tru, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nang aku ki nek omong ya meng ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletik pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma, supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya, pancen mengkono, Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus yang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong, niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Neng kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna.
Mangka Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Ya anu iya. Ya anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya. Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya, iki wayang ndeng lali aku. Aku koyo ning balik RK ae, Tru. Balik RK, balik RK, balik RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ayo. Pok Giat. Pitakonane, pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ini yang penting ditiliki riyen aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan gegeton mburi niku pun mboten nonton anu medeni niku napa napa jenenge ora ana asile. Udu asil mboten nonton prayoganipun ketoke ya udu kuwi Kang. Heeh, sik lagi mikir aku mboten nonton opo Bagong? Sito. Anu napa? Ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Neng niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketuyang-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngaten. Terus saniki kula tak nyuwun mriksa nek saniki terus ming dinggo tumbal mongko nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dereng rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sawu, saniki niku akeh wong ngilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sawu, kula mboten ngarani. Nuwun sawu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjal maning mungsa. Niki panjal maning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok. Ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada. Ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg truk. Iya, iya. Nek tak tok iki aku omong wae. Nganti kentek anakal aku. Heeh. Ngoten niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka
sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo Sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning pandal maning mungsuh wis kebacut diasta, panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lanar sukertane bawono. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe semono pepan tegalan drewi grojokan sapi. Eh, Bangong. Pono kawan Bangong. Biar we ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan, Gon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ono masalah e. Ya masalah rampungi, kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye Sinuwun Mandura nesu kowe. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Darawati. Ning kowe ngerti yo Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek e. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karemu. Wis kula ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ha wis ora urusan jam. Ini jame anyar kok delek-delok nilai ijam, delok-delok nilai ijam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mergo gage saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun, kowe ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal mlebut pustaka Jamus Klimasada, ya ora? Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora, iya apa ora. Anggep apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngina wareng Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngina karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Loh, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger iki ngopo? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong wong liya kok geger iki ngopo? Loh, aku kakange, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati, lueh. Mati tenan tok detikane kok bali muter ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali neng Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkel bali, tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng arani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unek Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngumanuman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yang gue wani karo bolo dewa tegesi gue suwani mati. Aku ra bakal awal yang kau menjabut nyawamu dan pancen gue suwi jeneng abdi orang orang bekti karo bendoro. Tru, nyawa lo tru. Dur. Matur lo ya mas. Dua pure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang bae. Somong, raiso ngerampungi.
Jam berapa iki? Jawa ora tekel tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamer ke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kuwi du mutiara kuwi ming imitasi. Metro, Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing diendhikake Sinun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Lima Sada kok arep didadekke tumbal niku monggo nggo tumbal niku api-apine mung dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah dalah, yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyun karo Bagong. Lho niki adik kula. Ing rayu duna unek iki kali Bagong kowe panjenengan ora trima apa meneh adik kula ajeng mangpateni sampean wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggep apa? Nyawa kanggo dolanan. HP we mati do bingung golek charger. Apa? Charger. Charger, charger ora. Oh, jenenge, Tru? Mbok ora ngerti aku. Engko kandhani ya, Tru? Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoe, kon nyawang karo cengle. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo lha iki. Gong, eh? Siap. Oke. Okay. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi aku ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo ben dina mung parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae terus. Aku apa-apa tok kredite kok. Ayo mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Ini nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimbang kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dinggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama, sampean ngunekke bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa, sing tak wedeni apamu? Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngopo ngono. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing wae ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampean. Ngopo apa kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampean wong asakre dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutho dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersani sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Lha sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedhi bal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating ponokawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa-sapa anu sapa? Is Medianto. Du. Kok nganggo es kok. Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Es mana? Udu.
Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Niko Sanghyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Niko nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean sing ngonekke Semar wong kiri, wong gedhi bal 27 wong elek nyolok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan gak durunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus terus. Semulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus. Nek kowe iso menang wah gleleng lho Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae. Yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal yo wani, alus yo wani, padhang yo wani, petengane yo wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetane mboro te menang boyong pustaka jamus nang jimat limo soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetane mboro dewa boyong pustaka jamus nang jimat limo soto. Piye, Gong? Saguwi. Rasah suwaten. Saya mboro perang ya. Saguwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi. Ora, ini nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunekke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sopo sing cilik gedene iso kuwi kadidaning Baladewa wenang kaya pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petro. Luwe wewe we. Iya gelem ora? Moh. Kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati, mati ndasmu kowe ora. Wong cepet mati. Dudu nang ngarep papane wong neter kadhe medal Jawi, kula jereke ndoro medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu yo sak penak. Alon-alon yo suwe-suwe metu. Iya cah edian. Omongane celekap-celekop. Eh semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsa. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsu. Lho. Sopo sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Mbok ora aleman. Ya ampun. 11:45 jam bae rumah saya Koko Prabu wonten dawu Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho Bagong nun kowe nantang aku apa piye nek sampean selo ora ana acara. Oke lho nek pancen nantang karo aku ayo mengono dene madhep rene aja madhep rono. Oh siap. Padhake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampeyan nek ora negarane ketaman pegeblok tangane lamun nyilih pustaka jamus lima soto. Kenapa pegeblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paring sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Ais, pokoke kula ngluputke sampeyan nek ana apa-apa Petruk nganti cilik loro gedhe tekaning pati
ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Nata Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu. Dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Hei, aja emane man. Metu jaba emane man aku. Rugi. Rugi le rekoso. Prabu Dara. Owo. Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emo. Asli aku nemen metu jaba aku. Teng riki mawon diteter kadidene. Lho, iki kraton e. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasandikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngono aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padha kepil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, nggih nyong ngapunten men goyan sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Kalau tak medal jawi tak ngelekke Petro, Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nggih nggih, kula tiyang sepuh mboten sadhe elingke. Sinandarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih nggih. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Nggih nggih. Pun nggih, Rajanaga. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara nek kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bari saya ya. Nggih, kelurah ngatos atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestahaken dawuh. Ngestahaken dawuh. Mena ana perlu apa ta apa? Kowe ra isih nyinden to? Tasih. Mena aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya, Bagong. Pareng sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo, sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhane tenan. Kandhane angel tenan, Petro. Nek wis muni muring-muring, wah, ning nek kula teko cep klakep. Rawani omongan. Petro enggak watake brangasan brangasan wah wis pokoke ngeri kawan nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa iya ya Bagong sing ati-ati nuni nggih pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nuni nggih pareng nggih sinuwun iya Bagong sing ati-ati pun nggih Den yo sing ati-ati pun nggih Ndara iya ya sing ati-ati nuni sing ati iya sing ati-ati iya sing ati-ati pun ndak malah ora iso apa piye-piye. Soalnya Petro ini udah nesu ngilani tenang. Iya, aku ya ngerti. Wah, ini bar ngembruk ke pemeyan barang. Pun gak sini, Wong? Iya, Bagong. Mungkin gak mboten kajian malam sama keinginan. Pun siap tapi siap, ya sini, Wong? Iya. Saya ora cetoleh ngomong. Enggak. Parah. Iya, Bagong. Pun ya? Iya. Pun ya? Iya, sing hati-hati. Pun ya? Iya, sing hati-hati. Sayang, wis ya? Iya. Tak metu tenang, ndak main bola bali ndak dadi arane aku ki kurang asale ngaten wingi nika kowe iki ngopo Bagong bola bali kok ora tanggap ta iki
keraton ki ora kaya resepsi, resepsi ki panganan metu terus nang keraton ki blas. Wedang kowe ora ana. Mbok yen 10-10. 10 apa? 10 butir. Nyayi menika kok ya ngendikane kaya mboten lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep buyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangga nggih gamelan. Iya, iya. Wis pelit kabeh. Weh, Patih Andoko Wono. Inggih, Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhe 200. Beto badhe menone tak silisi kek. Dalat jeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih kestaken dawu. Kae apa ora edan kae? Utang Patih kok sing kok nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mengko nek butuhke saya-saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Onten pira? Manut. Oh, lah. Caidan wing arep njaluk meneh kowe kok. Wis ah, wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pait-pait. Yayi, kula wonten dawuh kok ora, Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal Pasilan kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura ing atasipun langgati dhateng Ponokawan Petruk mangke mindhak malasa dipun erang-erang dening para kawula. Kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng Karo Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Ya. Ngontor senoe kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae, pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Omong apa Bagong? Takokke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Mungkin nek arep ndupak Ndoronto sing tak kepruk watu ndasmu lho Ndoro kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoronto sing nglatarke bekti nggih, Den. Ya tatompo to pangestuku taman ono ya. Niki sangat anggen kalon dadosaken jimat. Ora wae mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sio Mandura. Lungge nganti si Woman Durung anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe areng lebori sayembara perang terus kowe wani karo si Woman Durung. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning si Woman Durung. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, Gong, ayo, ayo Gong, Gong, sik, weteng kula rae, Ndra.
Loro kenapa? Mbah iki kok mak cenut meruh. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Lah terus piye? Ngaso sik nganu tak ngaso dijak omongan ya. Yo yo. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya. Lah pirang dina? Men sedelo. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Loro weteng. Loro weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok loro weteng. Enggak niki kan kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa laporane sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelaporane Petruk. Kedadeane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo sinuwun Mandura? Lah kedadeane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Nek ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa Lima. Ning sadherenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo bakok menungso ora tatanan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Darawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengle. Semar ki kere karo mbangun pura Kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak e. Bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ana wis geger konten niku, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembo sapa sing cilik gedene sing ngurik adik daning Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe liwani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak petung-petung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggale. Serada penak wetengku, Truk. Mari, mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Undur Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki kok aja-aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebab e sing golek kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Garukaca. Lho. Ndara Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong lara. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garukaca ya terus nenggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? I.
nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripe wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri, kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atus sapa sing aku netel? Niki, niki. Ora aku mengigoh kok. Aku menganu kok panjenenge. Inisiatif kok ora arep kon netel opo truk isengane ora. Nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek dia bapak nggih. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik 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 sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra njedul. Bagon kong gejruk bumi ping telu. Aku metu. Gong, eh gejruk bumi ping telu ndoro sino metu nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk, nggih. Wis kanthi ya jer basuki muga-muga slamet, nggih. Ono apa, Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Wis digejlupeng telu ora metu, ha ta. Gelo. Ha iya. Ha iya ta. Heeh. Kadang kala ya seorang nganti ping telu wis mentah. Ha iya. Kowe, kowe. Mane kok notok iki ora. Wis, Ndoro karo kanca tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye Ndoro karo kanca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe. Ndoro Antasena dundang, Gong. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beteng. Heeh. Entuk sing ayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya. Wis minggat wong e. Wis to? Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welas e karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Aku muni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Mau makan. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon, anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Ah. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan mung pangombyong. Pangombyong, pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, Kang. Salim, salim, salim. Yo. Ma. Ayo toh. Mung ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Mun Antarja teko tenan. Bagong, Nun. Petro ndi? Mboten nonton. Eh, blis. Yes. Penjuto. Truk. Hmm. Ya melu tengok-tengok neng kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe ngowani ro kono iki kok kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye, piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono ditandani kono. Heeh, ngaso, Truk, nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mung suwe ajange dadange Bagong. Iya, ajange dadaku. Iya. Yeah.
Bunjang kancing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe gandrung Bagong nggih ndelontar sae iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petro nang goleki Petro Petro nanti Golek Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana. Hah? Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Tra. Krungu e. Goblok banget. Ngadrang gawo iki omongane kae mak ana iso alasan liyane to nika wau radio ngono wah ndin sampean krungu napa kaya momongan ro Petro kula momongan ro penyiar radio nika sanes Petro Petro nanti Petro pun Bali kowe ngapusi karo aku kula tak takon karo sampean sampean golek Petro ajeng napa Petro arta rangket gedene Petro arta pidono ulung no Petro tinimbang ini gue sing tak ajar lo kok njur ngembet tekan aku ini ya ini aku harus ajar salah apa aja lo kok jauh ya jenemu siapa Antar Jo tundang Jo ora gelem kok ngundang Antar no ya gue ngeroda wana Antar ya wah edan ngomongan karo wong edan aku ya ngomongan karo wong waras Petro nanti Petro ora ana domongnya Petro ora ana, yen ngono kowe gantine kowe tak cekel. Welah, carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal, aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Welah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anak-ane piro sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho. Fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Ana sisikmu mlothok tok blunyu suris-suris karemu kowe. Ora guneman karo kowe. Petro kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meneke Petro lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kok cah mundur mungsuh Bagong. Apa meneh mung kowe, Jojo? Kuwi lah keparat. Adikku Dimas Garukoco Dimas Untosino kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresani iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani aku. Iki sing tu arep nyoba ora kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane ngatiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghiwange Semaya. Semar ki yo menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nek kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak. Aku muni ngono. Terus langsung dinai aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunake. Nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna margo laryu loro-loro. Iki arep tak gunakke sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Penyakit kowe, Arep tak gunakke kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang
Nek kowe ora mandek, mesti disemprit polisi. Waduh, cah kae. Cah kae nek omong ora tau iso serius e. Hmm? Iki nek wis sambang tak tamake Gunung Jugruk Segoro Asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepek ku iki nek sambang tak dumukke gunung wis jugruk. Tenan aku ramah rawuh. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wae. Aku ora main-main nek percara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segorasan ra meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas Aji Jaya Kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya. Jajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur. Ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo, awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu, ora amblong tekan mburi, serno gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kae apus-apus kaya kowe. Aku tahu jika ya di Ajiro Semar ini tak nggung gerayang gunung gue jugruk. Wah, lingga ini kapan nih? Oh suwe gue apa serahono gue. Gue ngelimbek ke kowe kok gue ngendak meri. Aji-aji apa jentengnya? Oh rata-rata ngerti rahasia ini. Oh iya pokok gue asli aku ragu lah. Tenan. Wis ditau tuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetep panasmen. Aja nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti warnane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Drontorjo mlayu. Ngeleng ya apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis kok ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa terus men met aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa, rasa duwe ora. Kuwi senengane wit gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Us. Patih Mandura kok Udawa. Pra pra wan Prahuta. Rawan. Are tak tamani gununge. Us. Mawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arek dhewe pola wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh.
lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Ngo Sinuwun Prabu ing Mandura kon nekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng welo rupane Petruk karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petroy, nggih. Ndoro Praguta. Wae Bagong ae. Ngece we. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Mbok ya wis ben togong kuwi senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa, Druk? Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora salah takon salah ya cekel engkuk-engkuk. Wah dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Wis iri santai lho. Lho. Ngopo kuwi? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, wis ora manuke engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ora using tak wedeni apamu. Wah, ora minggat lakon canda dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Praguta jengkel muat.
Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangung kalangkung tresnanira marang diabanon jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petro kantong boloso nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Eh Petro kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa Nata Mandura ora mikir tak gretel nenggolo jemplung cacamu werpas. Wah lho wah Petro nyoto pancen kendel tenan. Petro pancen kendel tenan wani napai kridane Nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis ora sanggah kok gak ngomong. Demak bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning pati. Walah dalah, wis ladalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala, amake Gunung Jugrung Segara Asat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping telu rakonangan. Yo. Padha-padha ambuhe. Walah dalah, saya ngira Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngece Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok cacamu. Mantap. Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ing mrapta ning Karang Adempel. Ndara Janaka. Iya ya Kakang Semar. Aku ing mrapta ning Karang Adempel, Kakang. Nggih. Mboten sah sampean paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampean. Mesti ming bakal pasrah kanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk, kali Bagong. Wekasan datosaken dardah geger antawisipun anak kula Kalindara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kontal kaprapal. Mustaka jamus kelima sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula nek pustaka jamus lima sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati. Sakniki kula suwun tanggung jawab sampean. Lulu kose Kakang Semar. Aku karo mangsung nggawa pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampean nggih ajeng kendel mawon. Mongko sedaya para nayaka para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ing ngasta pusaka sampean. Napa sampean boten kepingin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengga kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing keng disawang sing gawa pusaka sampean mula sampean kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Menyatlangan ing kalanggiwan agar andan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko Kakang Semar. Jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap. Yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya. Aku ora bakal silak. Aku saguh ngupaya menyang ngendi dulunge pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ora syukur nek sampean pun tanggap. Terus sakniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka jamus miyang jimat lima sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi dulunging Petruk kantong bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi telu mekaten Ndara menika pancen
setunggiling nalindro ingkang purun tanggal jawab perkais menika Kakang Semanaku nyuwun pamit Arjuna kula wonten paring adawuh. Ayo derek pun Kakang monggo kok Prabu kula derekaken kok Prabu Durwati. Kang samar panoring saka Surabaya. Tuwean ora gelem tanggung jawab mongko aku yo duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti sinuwun Ndarawati makarya dhewe. Eh kaya ngopo surake wong kang ora seneng karo Badranaya. Eh Gus ampun kuwatir Ndara. Eh kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna wiwah Ndara Kresna ing Ndarawati den Sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati. Ing mate wonten dawuh. Nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa. Niatku mung upaya menyang endi lenggahing bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semana aku matur marang bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalindrone negara Ngamarta. Lah kok banjur panjenengane ninggal negara ngawu-awu langit nalika semana meling kelawan aku yen tok bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku wis watara sak warsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi
sumusono ning tanah Jawa. Mekaten Diwoji. Yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandeg yen ora ketemu karo bapa Begawan Diwohan kahono mate. Gun sing langit kelap-kelap waton lirikin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur ing anak Prabu Dewaningrat inggih bapa penemban lah kok malah sumusul marang pun bapa mboten jenak mana kula melang-melang kadot ini nembang jerabang untuk tepi ini balumbang kulo ngerantu dateng rawo paduka bapa penemban menika persasat kadit ini ngentasi silam kalau babus ku mambanging silo kresno kulo nyuwun dawuh bapa jumbo kawan apa ingin mbok aturake marang pun bapa nggonmu kepengin dadi ratu neng negara Ngamarta dina samengko mung kari ngenteni sak siliring bawang sak umuring jagung nggir lirik paduka bapa penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Kelima Sada iki panguripaning para Pandhawa Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring pusaka iki inging dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamungkir Dewaning Rat bapa penemban, bapa penemban. Upami yang pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Tumunten kula sembah kaping sewu. Anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaning Rat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu pi aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka bapa penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula nyem badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake nggih anakku cah bagus. Donganing mung lirwowo sing kene panca Tepetake ayam mono mrak manguh ing pagakan Lho sapa iki Ana satriya bagus ngadang ning dedalan Nalindra Muda Panjenengan sapa Kowe dhisik ngaku Raden Janaka sampeyan sapa Nalindra ing awu langit Prabu Dewaning Rat
melonjong botol aku mungkit wadya bulus gelar sepapan kuwi gatine apa sing nuwun Prabu Dewaning Raden kepasang yuk ya katujuh ngene aku ku ketemu karo Raden Janaka moro gage tuduhno menyang ndi dununging negara Ngamarta lan para Pandhawa ya kene kowe ngupaya para Pandhawa Pandhawa bakal tak tingkes Pandhawa ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening bapa Begawan Dewa kaana wujud pustaka Jamus Klimasada mula penjangkaku bakal kelakon gone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Semak batok moto meloro ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa nang ngarepe Janaka, moro gage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Wah, dalah. Sing edan nemoni macan. Malah kepara aku arep ngethok wit sing gedhe, ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange. Ayo, kowe dhisik tak rangket Janaka, moro jajalan Arjuna. Kaya bubar perang. Ih, remban. Kula sampun pinanggih kalian Arjuna. Sabanjure piye, bapa remban, kula nyuwun pirsa. Pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik. Nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Klimasada nanging kadigdayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon, tanding kalian Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa. Janaka sapa Begawan Dewa kaana aku wong tuane dewaning rat kowe sing nidra pustaka Jamus yang jimat Klimasada dasar kepara nyata
Mbok balik ke opo ora balik kok tak nggo gatheng sirammu tamu dadi kondo kowe. Iki eneng uang, amin kok ngalasane kok di iki eneng uang ya, uang ngalasane uang golek kayu, uang golek ramban, udu, iki cahyane sumorot gitu, aku nawang golek kodok, batu es sumorot kabe, es rasan gecul dah, wis, dilarani, gigi, tatakonani yo nolak, gih, ditakoni mawon, iki sopo, namiku lo Demang Cakrawangsa. Penjenengan sinten, aku Nalindra Ndarawati. Kok melampah-melampah dumuging tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh sewijining wong ingkang bantu lawan bot repotku. Penjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra pustaka James Limasada, yen kowe iso ngrebut pustaka James Limasada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae paranono nuni nggih ngestokaken dawuh. Kawan Dewa Kaono kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembut ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Purban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Wong menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun biyantripun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur, nyuwun pambiyantripun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka James Limasada kula betanipun dados kula ora wirawiri wirawiri nyo tampan ana nggih kawanan. Pinter njara langit. Kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat cakut. Penampil trenggiling, trengginas. Trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih, nggih. Lha aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng. Pendhitane maten ana sisan. Nyuwun pangestu sinuwun. Thank you.
iki wong sing culika, culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika, mati dening aku ayo. Kowe apa aku sing teka ah. Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jelek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak, lagi bengok. Mula ora padha rencana-rencana, rencana. Eh, ngono nek wong tuwa. Eh. Agi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki becor. Becor jengkulmu melocot kowe. Syukur tole kowe ijik urip us aja ngawu gawar-ngawur. Tole-tole piye? Lho kon to, Nduk. Eh, sik iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Eh, sapa sing ngasta? Sinuwun Ndarawati. Eh, syukur, syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita namanipun Dewa Kaona nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaona wae kalah, Pak. Eh, sapa jenenge? Dewa Kaona. Wah, Wahana. Kaona. Kaona. Ah, nggo kok tandangane ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megal. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti, aku ora ngerti. Ah, pangling to. Pangling. Ah, candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ah. Ketrujut kowe ayo. Ayo. Nganggo sandangan lanang barang ki ngop. Dipun sikep kados mekaten. Adem. Adem menika ora ya ora terus kaya ngono ya sampe nake dhewe ora. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kangkang menika sembrono. Eh Durga, kula wonten dawa ngapa kowe? Madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta iki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa ya bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing limpa digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Ah aja takon dosa konangan Semar lak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakak. Thank you.
racot kados mekaten Bali nger dewa srani Bali. Konangan Kiai Semarang rekoso malah urip awake dhewe Bali kabeh wadya bala jaman. Gustiku mundur kewirangan bendo ayo belak noha Doro wadya bala dandang mangore Jaramaya ya ora nggawa bali kanca-kancamu deplok ndasmu gaglak limpamu jagat tuk mungu-mungu paneng saku caeng wukir marbababang sumirat kena sorateng suryo mekolan gunung gunung pun paripurna cariyosipun mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan pinayungana katentreman pinaringana berkah saras sambukawisipun manggiya ingkang langkung sae yo kula warga Pak Arianto tansah opinaki kantuk rida saka ngersaning Gusti Karya Jagat kula sak kanca nyuwun lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi nyuwun lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun maripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala sura sudra janing kang rat suwa brasta taping kula dharmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih kula
Tenon ning pase wakan posono maneka warna pos beteng odono miyang panjra sarwarupma manik noro noro wata om ono Prabanyo kang su merat kenyaring teco lelewa lir lat sisiring tadit ong ong wimbo kekandam re mi ingin ka tiuping maruto maruto mantu sabaran mangambar kongas
Hyang Supono Madine luwih. Kono sasmintan ingsun jagat wasisaning Upadara, Kawu Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Kawu Prabu Mandura, wonten mrajing Astina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan pun krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Kawu Prabu. Kawu Prabu Mandura, sesembahan kula Kawu Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upadara wayatur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ora kuing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing ora kuing Mandura. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucaing weni. Dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Boten langkung kasekake jan wangen jengandika lenggah Kakawu Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ing Mandura. Dinten sak mangke menika wonten Prajeng Astina, Yai Prabu Duryudana. Paman Wasa jenar prayogakna pekeniro anggone ngadhep ngarsane Mandira, Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nok nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir. Kula tampi hakarya bumbung raos ing manah paman loso jener. Sumawono Bapa Durna. Kasekecakno anggen jeng andika lenggah wonten ing datul ya Prajeng Astina Bapa Penemban Durna. Kandak blek kuduk soal gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Tatanen sangganing Puranayaka lan punggawa kang padha gantung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Aulodo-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 lod
Kanjeng Koko Prabu Ngastina Karta marmo kadhangipun Kakang Hyo. Koko Prabu Baladewa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura. Monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken. Beneh kalawan ingkang sampun kelampah. Koko Prabu. Ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung sadèrèngipun kula hanyuntak dhateng kegembolaning raos kula. Mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena. Hamboyongi dhateng mrawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayatra jagat Yayi. Nalika kula tampi nawala saking paduka Yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikel kan sak mangke ngroko katimbalan sowan muter garing Ngastina. Anggenipun ngroko lumampah kadikula gelak daya-daya prapteng datulaya negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngroko ing Mandura kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dening paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mambah barana ingkang sejati dhateng roko ing Mandura. Menapa sakintenipun negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajanging rempon. Upami mekaten ingkang roko ing sagah damel tentrem negari Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang raga nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggir nadyaning ngabdi kepatihan semanten ugi
rumaos radi kaget manahipun ing bapa ing plasa jener dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng paduka anak Prabu hamba barone ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggir anak Prabu Ngestina. Semanten ugi ingkang bapa nggir tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke saged dados cecolok obor penggali paduka anak Prabu. Hamba Pati ngarungkut madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Hendra hinggang puswito rum kasinring samirana mri sekar gadung ngas kan danyo oong maweh raras renaning driya oong Om Om Koko Prabu Paman Hari Sengguni, Bapa Durna. Iki wonten dawuh Yai. Nenggih wonten timbalan nggir. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedhaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngestina. Namo wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yai? Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Nyai Prabu menika emut. Mejinipun Nyai Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek, sami-sami turasing begawan wiyasa ing saparga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Ngestina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Ngestina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi, menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngestina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging, kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos caprang, Pandhawa menika kula anggap satru mungging sangkraan.
Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejat. Wonten mriki menika ingkang dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kekimbolaning raos kula. Inggih. Iye, nah itu lo mekaten tu muli kulaturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun Paduka Yayi Prabu badhe ngrembak pendhawuhan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun pendhawuhan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang Begawan Wiyasa. Turasing atopo rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa. Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun anak-anakipun sami bentak sirah sami regejegan. Tertentu ing dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten manggrimin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sebab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu, batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana, kok ora Bu, ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung ras waos kuatir semelang durga ngongso-ngso. Menapa to sabaipun kula nggadahi raos kuatir? Krono tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabuning Ngastina. Dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa budidaya gayuh wahyu ora tau kelakon. Ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banci dewanci ladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa diban cindhe, yen Kurawa diban ciladan, wila adalah jagat dewa Bathara mangrem nyayi. Kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengan tiga Yayi Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata, ternyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh ing kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndhawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati yayi, tumrape ing roko ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-angger kautaman.
mboten nate tumindak angkara Budi Candolo. Kula nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten nomo aneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamrih Pandhawa menika manjing wana tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun Dat Kang Murwengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng ingkang putra. Sareng kula petang-petang panjenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suto. Pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawolulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair. Ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang kula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing bancinde banciladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinenehi ngelmu sing genthong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami. Duno. Wonten dawuh. Tuwuh Duno. Wonten dawuh nggih. Menapa nggih, menapa dipun ngendikaken Paman Harya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun? Gondok blek ujug swalu kembal. Somarante, somarante, hawala, hawala. Dik Pate. Pripun? Mbok nek omong ki nganggo waton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine banciladan. Sing bancine banciladan nggon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsane ngelmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ngelmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula westani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupute kali kula. Oh,
nuwun sewu lho Di, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampeyan? Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sak penake dhewe kok. Lho nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngaten. Wandene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mblebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan iku nduwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ngaten? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid e nampa ngelmune Bagawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng Pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu wis tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka nang kelas dewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Ajan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Ning nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung wleting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tiliki teng sekolahan 9:30 durung ana wong. 9:30 mung citraksi karo Durma Gati. Niku wae do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do ciliwi, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti sedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja mlake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane anak Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa kalau Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda. Sing jeneng Pandhawa menika nganake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati punggawa Nayaka kabeh sedheku mari kelu. Ora ana sing wani kemecap yen nalindrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, nayakane durung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho Di, niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu
ngiringi sang noto lenggah jambar yodo lenggah kabeh ora ana sing cemuit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani Yoga menika tapa brata. Patrape wong nabone kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sindan Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh yo do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sindan Ngastina. Ah, sindan Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal, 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 cemal. Wancine muni sasi siswa yo karo mama. Kancine nang. Nggih. Lho, kandha. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Alah, pripun wis sepi. Kondanai piro nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Ning mang tintinge awak sampeyan piyambak, mang tintinge kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo pendhita karo Brahmana ing mapanane ning alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu, sing momong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa kuwi nek dinahi ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wae wong kaya ngono. Wis sampeyan nyalahke aku. Ora nyalahke sampeyan. Ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampeyan ngunekke kula ora jigos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jigos. Ning sampeyan niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampeyan tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampeyan dhisik. Sampeyan sing ngidak-idak kula. Sampeyan golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampeyan niku gurune Pandhawa Kurawa.